manusia selama lui ikan gadai adal putang sabi sarang makhluk ciptaan pangeran kang lian supado sangat beda ake antara apik kelawan awon antara leres kelawan sawon. Manusia dados khalifah ing telataim bumi sareng maksud uga tujuan urip ingkang harmoni. Semesta alam kudu dirawat uga dijaga aja nganti rusak kelawan angkara murka. Manusia boten dados abdi ingkang mulia kelawan sang pencipta alam semesta. Dalikane manusia ora anggawe becik uga apik kelawan sesama. Hawa nafsu, iri uga dengki iku sifat-sifat kang ora terpuji. Aja dikatuti lan uga aja dituruti. Penyakit hati kang bakal nyiksa diri. Sebab ing setuhune kabeh perlu ngaweruhi ikan singkat yaitu waktu, ikan menipu yaitu dunia, ikan part yaitu kematian. Manusia urip ning alam dunia lir umpamane wong kang lagi lelungan mung sedelat numpang seliwatan. Besok pasti bakal mulih bari alam kelanggengan. Hulu nafsun daigatul maut sawiji-wiji makhluk kang bernyawa bengko bakal binasa. Hadirin rekan muda yang berbahagia, siap pindah berpesona di Ruana Mandala Sakti. Ampuh, sepuh, wudu, pejo, mulyo, waskito, digoyo, bawo, laksono.